gawe talining pronto alus manis marak ati kuat ora kuat anu jejakan mbak alah ini apa enak mbak piye rasane wajan wah ngene iki ya bojone apa ya Jenas
mangawur-awurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tata kaya butula para pangri ing turangga hesti miyumang dwaja kang kakiter ora kata ingkang dwaja lelayu sehabit wit latalah Paman Sengkuni Paman Sengkuni ingkang sampun medal ing Jawi nitih bendi kula pun Dursasana nyungsung warti Paman Sengkuna ingkang sampun medal ing jaba nitih kreta Dursasana nyungsung wartaman Paman Sengkunar ingkang medal ing latar nitih Dukar Dursasana nyungsung kabar Paman kula satriya tirta tinalang pun karta marma cumadung dawuh paman. La Pak Lik Cengkuni Pak Lik. Kula kek putra Dulwa Gati nyungsu kabar Lik. Kados pundi kabaripun pasewakan ingkang mapan wonten pendhapi negari Ngastina Lik. Ratu Sindhu Jayadrata cumadung dawuh kula Surtayu cumadung dawuh kula Swatama cumadung dawuh paman. Ya kabeh para Kurawa rungokno gatekno Kang Sarta nglakonana. Dina iki wasing pirembugan kang mapan ana ing negara Ngastina. Negara Ngastina kerawuhan Nalendra Mandura Prabu Baladewa ya Prabu Balarama. Prabu Baladewa pranyata diundang kelawan sinuwun Duryudana. Sakwise Prabu Baladewa kepareng rawuh ana pendhapa negara Ngastina, Prabu Baladewa disuwunke pirsa, anak Angger Duryudana nyuwun pirsa babakan pangimpen marang kadangmu Mandura ya kuwi Prabu Baladewa. Koko Prabu Duryudana ngimpi napa man? Kakangmu anak Angger Jaka Pitana ngimpi mbok menawa negara Ngastina ketrajang banjir bandhang. Miturut gagasane rakamu Mandura Prabu Baladewa, pangimpen kok negara Ngastina ketrajang banjir bandhang, tegese para Kurawa kinen mulat sarira angrasa wani metani kabeh-kabeh keluputane. Merga yen ora ngrumangsani kabeh dosa kang sarta kesalahane, Ngastina iki mengko bakale bisa bedah. Mekaten man, iya Dursasana. Nggih. Pancen bener. Wis kondang kaunang-unang kajwara saindenging jagat raya. Lamun para Kurawa niki dadi kedunging kanistan, gudange angkara murka, Dursasana pancen mangkono. Nanging iki mau rerembukan durung rampung ana babak anglayani jujul anusuli. Ya kuwi tekane Pendhita Kendali Sada ya Pendhita Kundalini sing jenenge Anoman. Lah Anoman ngaku yen dinuta utawa diutus merga Anoman mau ana pendhapa Ngastina ngaku kalamun jenenge Resi Mayangkara pujangga agung negara Loji Tengara. Lho, Loji Tengara niku nak taksih ke bawah negari Ngastina, pancen kaya mengkono. Terus Anoman perlune napa man? Anoman diutus karo ratu sesembahane sing jejuluk Prabu Tongtongsot Belgeduwelbeh. Genah ratu anyaran. Kula dereng ngerti kondange, kula durung ngerti potongane man. Lah ya aku ya lagi krungu iki kok, Dak. Prabu Tongtongsot Belgeduwelbeh. Resi Mayangkara mau kandha yen bakal nyilih keprabon negara Ngastina awit saka perintahe Prabu Tongtongsot Belgeduwelbeh. Nyilih kok nyilih dampar kencana, nyilih kok nyilih dampar keprabon. Niku maknane batin jongkeng palenggane Koko Prabu Duryudana. Pancen bener iki mau nata mandra Prabu Baladewa ngemprang-ngemprang nesu
Anoman dijak wawan pangandikan ana ing jaba. Mula aku nganti kowe anakku Sata Kurawa kabeh. Aja negake karo sinuwun ing Mandura Prabu Baladewa. Yen iki mengko ana bobol barat ing kelakon Kurawa kudu melu tumandang, Kurawa kudu melu jumangkah kang sarta kemerembyah. Nggih, wis tak kedhawuh. Aja nganti negara jajahane Ngastina kang aran Loji Tengara iki mau bisa mbedah negara Ngastina. Apa meneh sinuwun Ngastina ki jubriya karo Anoman mbok menawa Anoman ki nak wonge Pandhawa. Iki mengko Prabu Tongtongsen dilalah sapa sing ngerti iki ratu sulapane Pandhawa supaya ngogreh-ogreh kawibawane anak anggir Duryudana. Mula pisan dandan kaping pindho mlumpuk kaping telu kabudalake muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Swatama kula wonten dawuh paman. Untapna para wadyabala kaya adat saben. Nabuh bendeberi minangka tandha budaling para wadyabala. Lho niki amit madal pasilan aja kaya bocah cilik swatama. Umreh kang bala lumares budaling
maju. Sigrapa kang umingal Adampo samya medali Leratatip wileting kata Banyuwangkong manguncang di bincang sang micil Lapinya ngetali wuwus Tresna swara wilaga kaya buta singa regil wit ladalah ya jagat dewa Bathara ya jagat Pramudita jebul anggonku sowan mapan ana negara Ngastina tinemune jebul kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan ketitik aku anggone bakal ngampil wujuding dampar kencana dampar keprabone sinuwuning Ngastina Prabu Duryudana sakliyane Prabu Baladewa Ratu ing negara Mandura sing ora narimakake perkara iki para Kurawa jebule ya ora narimakake anggonku bakal nyilih dampar keprabon ketitik kae ana barisan segelar sepapan gendera manjer abang gambar ndas Banaspati ora pangling kae wadya Balakura kang wis sikep gegamaning abrang ya Anoman ora bakal mundur ing geguntur Anoman ora bakal mendha ing bebaya eling-eling aku dikongkon lawan Sinuwun Prabu Tongtong Sotbel Gedwel Beh
kon ngelingke angkara murkane para Kurawa. Waton Anoman dumunung ana bebener lan kautaman arep dikeroyok. Anoman ora bakal wedi karo sapa wae. Sikro polo kakung mingel rang tampo samyong kali lepapet lepeng koko danyang kong nangung sang iti bencang sang aji ijil enthek si panunggal patenana panunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja tindak kualat lah iya bener kandhamu lali sumber kakiwasan Masmi ber panonku pating kalebur turung sanggon lumaku saka praja Ngastina kepapak ana wanara kusika seta wanara kethek kusika werna seta putih kethek wernane putih ora pangling pendhita Kendali Sada Anoman kuwi jenengku Resi Mayangkara pujangga saka kraton Loji Tengara arep malih dadi bulus poleng Surtayu ndak bakalan pangling yo dadi cecunduk ing laku wong-wong Kurawaya sumedya lakumu arep nyekel kowe kowe ngabdi ning Loji Tengara dibayar pira nganti gelem dadi kesete Prabu Tongtosot bel gedwel beh ratu sing anyar katon
Anggepe apa bakal nyilih dampar ke Prabanegara Ngastina wis serep nyawane. Minggato yen isih kepengin nyawang soroting srengenge yen isih kepengin ngemut legining gula. Ora bakal mundur yen durung dadi gotongan. Bagus. Kowe apa wis serep nyawamu wani ngadepi para Kurawa sing semene kae? Surtayu. Ana apa? Surtayu menang musuh Anomane dalange sapa tanggapane pira nek tanggapan ning ndi? Aja pikiran. Kowe kira-kira nek wani karo Anoman kowe ngerti Prabu Dasamuka lakon berubuh ngalengka sing kondang kaonang-onang Ratu Sekti Mandraguna pilih tanding jroning jurit ibarat tinatah mendhat jinara menter pinaku benda binedil njundil. Kae sing mateni begawan Anoman nek trima cepete kaya kowe arep ngadepi Anoman wis kakean utangmu ning bank. Aja ngeden-dene ngono lho. Kowe ndak sida perang iki kok. Wani apa ora sumpah prajurit? Ora bakal mundur yen durung dadi pakan gagak batangi. Ayo maju ke para ngarsa leganing atimu. Kelakon tak remet dadi kelalaring epek-epek. Bagus. Bedhemu cilik dur mundhek opat kapita buntute wula taping kekejerok kaya manuk beranjangan. Yen pancen kowe pendhita sekti tanpa aji teguh tanpa meguru, wateken aji japa mantramu. Wateken aji japa mantramu. Tumpang so tepian tata melengsati kamu cotakon Dasanawan. Ikat anyam bermalang kowe Anoman.
maju kowe. Aswatama, Aswasuta utama. Aswa jaran suta anak utama apik kowe anake jaran sing apik. Waran. Hei. Jebol. Wah, 1 2 3 ambruk. Hei. Oh, ah. Oh. Hei. Oh. Hus. At. Oh. Hei. Oh. Bodoh, cerdasmu. Hop, ah. Hop, hop. Hei, hei. Hei, hei, ah. Hop. Hei, hei. Hos, ah. Oh. Oh, pediang le. Ayo mereo we. Aku suka itu. Tombak le.
ingsun labuh bangsa handrah arum asma saksi sentra wira Ratu Sindu Jayadrata aranku. Resi Mayangkara. Oh. Tek. Tak. Wes. Hop. Ah. Lo. Oh. Het. Het. Di. Ah. Hey. Ah. Lo. Het. Ah. Lo. Ah. Hot. Tak. Ah. Hop. Lo. Ah. Es. Hot. Ah. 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 Hey. Hot. Ah. Lo. Ah. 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 Oh. Bos. Lo. Ah. Ot. Ot. Ah. Es. Oh. Eh. Ah. Ah. Hot it. Ah. Oh. Ho. Sit. Ho. Hey. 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 Hot. Oh. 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 Hus. Hey. Ah. Eh. Aku. Has. Hey. Ah. Ah. Ayah. Oh. Ah. Wah. Jatuh sanggapirang ngurinangkul kinempet kempit Duh sangaret naning bawono Wah
Salah. Para Kurawa padha bubar mawut kena tandang kridane kethek putih Hanuman. Lah dalah aku ora gumun man. Kowe ora gumun, ora gumun. Merga kowe mbiyen Senopati Swelagiri. Dasa muka ratu sing kondang sekti wae mati musuh kowe. Apa neh bocah-bocah Kurawa. Lah Dursasana kok maju iki. Aku tak sing maju, werku darane Kurawa ki ya Dursasana iki. Aku iki nek Dursasana musuh Hanuman iki wis genah. Genah piye? Akeh kalahe ngono. Lah kok maju ngene man, aku ben ketok kerja ngono lho. Ben ra ketok nonton wayang ning blangkonan. Piye? Upama dhewe etok-etok perang ngono piye paman? Piye etok-etok perang? Etok-etok perang iki piye? Ya ketoke gelut ning gitokan. Wis to. Aku kalah ndak apa-apa, penting aja tenanan nek perang. Piye? Hah? Etok-etok ben ketok aku kemeringet, ben ketok aku nyambut gawe ngono lho. Kowe mosok ndak ngesake karo aku. Hah? Aku wis juarian, wis blangkonan, mosok ndak entuk gawean. Yo, tak turuti lho ya, turuti. Nah ngono, calaman sih. Perang etok-etokan man. Perang etok-etokan. Aja ngantem tenan tangan mok ngepel. Ora, iki ning etok-etokan ngepel ning ora nggo tenaga. Nah ngono lho. Perang iki wajibe perapatan sih. Iki jenenge perapatan man. Yo, anakmu pira man? Anakku siji. Karo sapa? Ya karo bojoku. Bojomu sing ndi to? Sayem Praba. Kowe anak-anak siji sapa man? Purwaganti. Purwaganti. Weh lah dalah. Kelas pira saiki Purwaganti? Kelas 3 SMA ora ya wis enek. Lah iya. Ki perang iki cah ki piye to ki? Perang kok malah tekok-tekok SMA iki lho. Zaman wayang apa ya wis enek SMA lho. Terah yo wayang. Wah, ngene kuwi tuwek jek kuat perang. Lah iya tuwek nak udel munggah, udel medhune ndak iso wong lanang kon tuwek. Wong wis kodrate pangeran kok. Wong lanang kok jek iso nyambut gawe, jek iso ngasilne dhuwit iki ngestri ra kenek mandeg lho, Dur. Mosok man. Wis to ngaku wa salat to 5 wektu dzikir mung ate lambene kecap. Nek wong lanang jek doyan wong wedok kuwi biasane go iso golek dhuwit ndak iso. Wong lanang kok kon mandeg ngestri ndak iso. Ndak iso man, ndak iso. Lah ya ngono iki piye to ki jane? Kurawa do beset getih. Getihe mili kulite do beset lah kok Dursasana trah ya wayang. Su mandek su. Enten napa? Perangmu model piye? Kowe iki jane perang model piye? Ngejak cara irama iki piye? Cara gending irama piye? Lah napa lho? Perang kok malah karo omong-omongan iki lho. Lho, terobosan denggelmu iki. Perang iki mbok sing tenanan. Engko kula kalah. Lho rasa wong sipati prajurit iki ora wedi kalah. Perang tenanan. Ya, tak perang tenanan kula. Mang tunggone teng mriki lho aja ning ndi. Oh, ndak. Aku ndak ning ndi. Nek ra tak tutne iki bahaya cah iki. Wedhuse ngejak perang tenanan.
Wedhuse sapa? Ki lho kek Sengkuni. Perang tenanan ya wis rada nganggo tenaga sithik ya, Man. Ya, nek ngono yogane nabuh ndak sampak alon-alone, Man. Ya. Rutuk tanda sabetake tanda uncalake tak gentung bersasana jaya bersasana tersasana unggul gedang goreng gaglaken mulai nganggo tenaga cah nganggo tenaga wedhuse engko nesu Man ayo lieng rutuk tanda sabetake tanda untalake tersasana jaya tersasana jaya gedang goreng Trisasana bongko, trisasana mati. Dewa Narpati tuwin Areswara Kresna kalangkunging tresnanira marang Dyah Banon Dinawi terus malane ngerat leketing jagat gerak laibun parsmaling jajalan sukertaning bawana Anoman ora mendon ning malah sangsaya Handodra wis wani duweni gegayuhan bakal jongkeng palenggahan keprabone Yayi Prabu Duryudana. Isih kurang trima malah Kurawa diajar aji ngajar kewan bangsat elek. Kurawa bisa mbok undurake, Kurawa bisa mbok endhangake bantenge tanah Jawa Prabu Polatya Trala nenggala cepak swargamu. Katrajang ing Kahanawadya sangkap keprabon prangkang Obra Markata kowe rajal nek Kurawa sing maju tak diadake ora apa-apa nek nganti sinuwun Mandura Prabu Baladewa sing maju nganti Anoman kok wani ngadepi dosa apa sing tak sandang
apa meneh ngetokke pusaka Kyai Nenggala peparing saka Bathara Brahma ya Sang Budawaka nyawa dienggo dolanan dadi atur adeng ratu Gustiku Prabu Baladewa nek pancen kendel oyaken playune Anoman golek ana aku ning negaraku Loji Tengara Loji Tengara Loji Tengara Loji Tengara bali ya Sang Resi Mayangkara. Piye sakwise kowe ndak kongkon lumarap ana keraton Ngastina njaluk keprabon utawa dampar ratu ngene Sinuwun Duryudana. Sumela atur do Sang Prabu, Prabu Tongtong Sebil Gedwel Beh kadiparan Anoman. Kula sampun kelakon lumarap wonten ing Stinggil Nagari Ngastina. Teng mriku wonten Ratu Mandura Prabu Baladewa. Kula sampun matur badhe nyuwun ngampil utawi nyilih wujudipun dampar keprabon negari Ngastina. Aturipun Anoman utawi Resi Mayangkara ingkang kados mekaten ndadosaken duka Sinuwun Mandura Prabu Baladewa. Ngantos ndadosaken dredah minggahipun Pancabakah. Kowe perang mungsuh Kurawa. Kurawa saged kula unduraken nanging Nalendra Mandura Prabu Baladewa ingkang maju menawi kula ladeni kasetenipun dosa menapa ingkang kula sandhang. Napa malih Prabu Baladewa ngedalaken pusaka wujudipun Kyai Nenggala. Kowe ora wani boten pantun. Kowe mundur, kula mundur. Bah, ngisin-ngisini rombongan, Man. Kowe ngisin-ngisini rombongan. Kowe apa ora isin karo Patih Bawarsari? Nek ku ngelatih pencak kowe iki piye? Tanganmu ati besek kabeh. Ula ajre. Kowe mbiyen wis tak kei aji-aji lho. Aji napa? Lembu sekilan. Lembu sekilan niku napa? Loh, kowe lali mesti gogrok aji-ajimu kuwi. Bagong Patih Bawarsari duwe aji-aji jenenge Lembu Sekilan. Lembu Sekilan niku upamane kowe perang kowe dibacok, rumangsane sing bacok kenek. Ning ora apa-apa, mergo apa? Mergo kurang sekilan. Aji Lembu Sekilan. Nggih, kowe dibandem watu, rumangsane sing bandem iki kenek. Ning kowe ora catu, kowe ora apa-apa, mergo apa? Mergo kurang sekilan. Ngono lho dayane Aji Lembu Sekilan iki. Nggih. Ning wis tak udari, wis tak lolosi. Aku wis megah duwe Aji Lembu Sekilan. Lah sebabipun aku pas rabi mbiyen pas manten pertama. Kuwi rumangsaku wis kenek, lah kok kurang sekilan. Kapan metenge, Mar? Ki opo to ki? Ning nong. Mundur. Ya, kowe tak maklumi, Man. Mundura Prabu Tongtong Sebil Gedwel Beh sing ben maju ngadepi Ratu Mandura Prabu Baladewa.
Gandura jenengmu Baladewa. Nyau ora? Kowe sapa sandangan ratu? Ya iki Ratu Loji Tengara Prabu Tongtong Sebel Geduel Beh. Wah, pura ciduk dawet. Wani arepe bedah negara Ngastina. Apa ngadamu? Ayo. Pujangga Kraton Loji Tengara melayu weruh pusakamu Kyai Nenggala. Ning nek Prabu Tongtong Sebel Geduel Bempok tamane Nenggala. Kowe kok iso nguntapne nyawane Tongtong so tak sembah idridran tak guroni kowe. Kowe tak tamane Nenggala mesti bakal mati. Ora, kok iso ora? Mergo bengi iki lakone duduk matine Petruk, ngono lho. Heh. Arep mbok keneki Nenggala pung pira ae to? Ora bakal Tongtong Sot iki mati. Gembilun dasmu tibane Nenggala ilang nyawamu Tongtong Sot kowe. Edan-edanan untal kaprapal Prabu Baladewa. Sajake ratu kae lagi cinaketing Dewa Winong wong ing Bathara. Ora teges Baladewa wedi ning aku nyimpang dalan. Ora ana sing bisa nulungi nasibe Prabu Baladewa kejaba mung adiku Ndrawati Yayi Kresna sing dadi titise Bathara Wisnu dewaning kayuwanan dewaning katentreman. Kresna aku ewangono. Yen kowe ora gelem ngewangi kakengmu, ora tak akoni dadi tulurku. Siji pesti, loro judu, telu wahyu, papat derajat pangkat, lima donya wis tinata marang ngersaning Gusti Kang Mahanasa. Arep ngendelne lenggalamu, arep ngendelne luguramu. Menungso ki nyawane sing nyekel sing kuwasa. Aja adigang adigung adiguna kowe Baladewa. Kowe sajake wit biyen ki gedhek antuk pidak jempol karo wong-wongane Kurawa. Aku arep ngilingke kamurkane para Kurawa, lah kok malah kok ewangi. Tongtong Sot ora bakal mundur. Sapa sing kira-kira mbelani Angkara Murka, Tongtong Sot sing dadi musuhe. Ora mikir Sembra
Ki Bambang Purantadewa. Langning kalanggan aklar pandamun kar tinon lir kekonang surem sorote tan padang kasor lan padaring purnameng kekono dasare mangsa katiga ing selak lekku ngombe aku Bambang Purantadewa satriya kabur kanginan temul mega akeh kudung langit ora bakal mandeg lekku ngidri jagat ibarat mubeng-mubeng kaya kinjeng lumba kaya ula kobra muter-muter kaya helikopter anggonku bakal puruhita anggonku duweni niat bakal suwita marang Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna kang dadi titising Bathara Wisnu aku kepengin ngundhakake kawruh aku kepengin ngundhake ilmu aku kepengin ngundhake pengalaman merga Prabu Kresna kuwi titising Bathara Wisnu kang wegik kang wasis kang kesdik sing dadi paningalih wis ngerti sadurunge winarah jarine kabar kang sumebar pawarta kang warata Prabu Sri Bathara Kresna kuwi Ratu Negara Dwarawati Purantadewa bakal sowan ana Dwarawati tak temonane tak suwitane tak guronane wang-wang kumpul patang keti sayang ngkara gadani romo bat habit Praptana Negara Dwarawati Yayi Werkudara kang sarta Yayi Panengah si Arjuna basaku katur sembah pangabekti kula kunjuk sandhaping pepada paduka Koko Prabu ya wis ndak tampa adiku kekarone agawe leganing atiku ngosik njanur gunung kadingaren si adiku kekarone lumarap ana negara Dwarawati nitik saka lekring netra jaiting wadana kang sarta tepunging wimba ana babakan ingkang kineker apa babakan mau mula babarna Dimas Wejasena wah jliteng Kresna kakangku Kakang Kresna wis mangerteni dhewe yen to Pandhawa kelawan Punakawan kuwi ibarate wis ora kena dipisahake wiwit cilik mula
Pandhawa sing ngemong ora ana liya kejaba mung Punakawan. Lah banjur sambung rapete kelawan pun Kakang apa Dimas? Dina iki Punakawan Petruk Kang Sarta Punakawan Bagong ilang. Ndadekake sedhiye bendarane ya kuwi sedhiying para Pandhawa. Awit yen Punakawan ilang salah siji Pandhawa melu ngrasake banjur sapa sing nuduh-nuduhke Pandhawa, sapa sing itik-itik Pandhawa. Kalamun Pandhawa lali sapa sing elingke, kalamun Pandhawa kleru sapa sing benerake. Iki piye mungguh pamrayogamu Jliteng Kresna kakangku. Satriya inuwih Kang Maradi mring kautaman tan pegat mring pangestine. Koko Prabu ingkang kesturawuh wonten negari Ndwarawati. Iya Kresna. Babakan Bage Binage tinemu mburi. Aku arep sambat marang adikku sing tak tresnani Yai Harimurti. Perkawis menapa do Koko Prabu kula aturi paring pangandikan. Iki mau bubar wae pun Kakang lumarap ana negara Ngastina. Yayi Prabu Duryudana crita babakan pangimpen merga apa? Merga Yayi Duryudana bubar wae ngimpi kalamun negara Ngastina ketaman. Banjir bandang kang ngrobohke kraton negara Ngastina. Pirembugan durung rampung ana babak anglayoni jujul Hanusuli. Ya kuwi tekane abdimu bocah Kendali Sada ya bocah Kundalini jenenge Anoman. Anoman ngaku jenenge Resi Mayangkara pujangga saka negara Loji Tengara. Lah kok Anoman gampang ngucap yen arep nyilih dampar ke Prabon negara Ngastina. Merga saka dawuh pangandikane Prabu Tongtong Setbel Geduel Beh kang dadi ratu Gusti Resi Mayangkara. Iki cetha ngegro kang tanpa warana Kresna yen Loji Tengara bakal ngrabasing negara Ngastina. Kalamun to ratu iki bakal bedah negara Ngastina. Aku njaluk bantuanmu. Prabu Tongtong Setbel Geduel Beh iki sajake lagi cinaketing dewa. Kuwi nang wong ing Bathara arep tak pateni merga ngrusak katentremaning negara, nanging Baladewa malah kendang kapracondang kuntal kaprapal. Yen si Adi Harimurti ora bisa paring pambiyantu, ora paring bisa paring tombak kenceng marang Kakang Mandura, ora tak akoni dari adike Baladewa kuwi. Ilangi Petruk tinemu mburi ya Werkudara. Lah banjur karepe Jliteng Kresna kakangku kepriye? Aku rada jubriya karo ratu anyaran sing jenenge Prabu Tongtong Setbel Geduel Beh. Ana ratu eloke kaya ngono, katik abdine kok si Anoman. Iki banget-banget nguwatiri marang penggalihipun Kakang. Lah banjur arep tak teter sepiro kawas kitane Prabu Tongtong Setbel Geduel Beh. Ganti cara apa Jliteng Kresna kakangku bakal neter kawas kitane Ratu Anyaran. Iki sawangan aja kaget Werkudara. Prabu kok malih dados wujudipun Brahmana. Aja kaget Werkudara lan Janaka.
kanthi aku memba wujuding pendhita bakal tak teter sepira kesdik paningali ratu anyaran Prabu Tongtong Setbel Gedhelbeh tak paranane ana negarane Loji Tengara sepira jero cetheke ilmu kang sarta kawruhe ya kuwi si Tongtong Setbel Gedhelbeh Citra kang tumingal Semubang Hyang Aruna katinetaraning anggorapuk sataning kukila ring kanegara kaketer ginitunganing kung dermu sing pinipanca Sapa jenengmu, Mbah? Panglet kalian ula. Iya. Nami ula pun Begawan Sumabawu. Omahmu ndi? Liang Ngabur Kanginan. Bojomu Pun mati kok. matine bojomu Cemplung sumur. Kula bingung nek kula nulungi kula uruk pisan. Omahmu Mboten gadah. omah kok ngantek ra duwe piye? Kula dol omah kula. Nggo apa? Nggih ngopeni gendaan kula. Gila, kali rusak uripmu ya kuwi. Lah kek lumarap ning negaraku Loji Tengara ki duwe perlu apa, Mbah? Kula pengin sisa-sisaning umur kula puruhita ngindakaken kawruh agal mewah lembat kagem sangu pati kula. Kula pun ngrumaosi mlaku mawon boten jejeg menawi boten tinuwak. Kaliyan teken kula pun kempong perot jambul wanen. Terose kok wonten ratu ingkang winong wong ing Bathara cinaket kaliyan dewa namine Prabu Tongtong Setbel Gedhelbeh ratu negari Loji Tengara. Mila Sang Prabu kula kepingin sisa-sisaning umur kula damel kinarya ngabdi suwita purita wonten jengandika Sang Prabu. Omahmu ngendi? Mboten gadah Dwarawati ki omahe sapa? Edan.
tandang risang bayu siwi Rit tungkul manembah anglir boyo untap Anoman ning kene ora enek Anoman anane Resi Mayangkara pujangga agung negara Loji Tengara ora susah gawe-gawe mbalika dadi pendhita Kendali Sada rasah melu ratu anyaran aku ning kene mung kepengin njejekake bebener lan kautaman bebener belgedes Arjuna esmunira kamanungsan Ratu Anyaran gembilu pacake nganti Koko Prabu Ndorowati mundur ora kuwagang neter marang kawaskitanmu ketandangan dening Janaka ketibani jemparing rontok nyawamu Stop. Iki panahe Ndoro Janaka praya apal aku. Kowe arep mateni Tong-Tongsot kamangka durung kodrate Tong-Tongsot tumekaning pati. Kowe jemparing ya klebu mate pangeran. Iso mbedake bebener Kang Sarta luput nek bendaramu manggone luput kok kowe arep mateni aku kaya ngopo nasib puring jemparing Janaka gagar wigar datanpa karya duh sinuwun jemparing kula malah mboten kajen malah panah kok dijak jagongan balik jemparing kula ngenengi dodo kula satemah kula kindang kapracundang kuntal kaprapat pancen sajake durung jodone Ambak Kresna iki titis Wisnu Ambak Janaka lan Kresna kuwi padha-padha titis Wisnu kaya suruh lumah lan kurepe yen dinulu beda wernane yen ginige tunggal rasane ning sajake kae dudu jodone Prabu Kresna lan Janaka kang bisa ngalahake la lajeng kersa paduka kados pundi nunggu pakyaning mangsa kala ana tetembungan yen petenge saya ndredeg padange enggal tumeka
saking Buddha Sagara kula yen hatana mutusa sangsari ana bocah nom-noman ngadep marang panjenenganing ingsun sapa satriya kliyang kabur kanginan jenengmu Bambang Purantadewa nemone Prabu Kresna dipun keparengaken nggih kula badhe suwita utawi puruhita dhateng jengandika lho kowe apa wis ngerti kondangku sampun Paduka Ratu ingkang dados pengawakaning Bathara Wisnu dewaning katentreman dewaning kayuwanan ratu sing wis ngerti sadurunge winarah mila kula badhe ngindakaken ilmi wonten ngarsa Paduka jengandika sinuwun Prabu Kresna jer Basuki mawa beya beyanipun menapa angger kowe iso nyirnake ratu anyaran ratu Loji Tengara jenenge Prabu Tongtong Sotbel Gedwelbeh gedhe ganjaranmu tak tampa sing dadi pasutanmu lho nggih kula nyuwun pamit Kang Saha tambahing pangestu lewat tepining lepen kali tempuran kang bening banyune muga-muga lega ing karya Kumale siji cekole sakone kuro rame amaloni maka dene wanti hewan kagenika nika panjerino mensorong wermanajak ekrojan ayo kumandang makaryo kumaleng siji cekole sapa iki Bambang Purantadewa lumarap ana keraton Loji Tengara bakal tak bedah uncupno tanganmu nyembah sikile Purantadewa aku bakal neter ketrimaning urip lho kok nggayamen cah iki mangsa badar sejatining wujud Prabu Tongtong Sotbel Gedwelbeh iki lurah Petruk kantong bolong aku nek wis tuwek ngene iki ya cok kliwatan. Kowe wis badar. Nggih.
Sing badarne kowe Bambang Purantadewa, Pak. Wis rampung kewajibanmu. Kowe ngerti ora to? Kewajibanmu Pak Ditoga kae nate ngendika ya sambat karo Semar ki kon ngelingne ratu gustine jenenge Prabu Jayasendika. Bareng Prabu Jayasendika tobat ki ya wis rampung kewajibanmu. Ngopo dadak ngogreh-ngogreh Ngastina? Ora pengen ngelingne para Kurawa, Kurawa durung wayahe eling. Kurawa durung wayahe tobat. Tugasmu ki ngrampungi apa sing dadi sambate Pak Ditoga. Ya kuwi ngelingne Jayasendika supaya tumindak kang rahayu. Kula kalah diajar kalian Bambang Purantadewa. Kowe ora ngerti to sapa Bambang Purantadewa kae? Mboten ngerti. Tak bisiki. Wis krungu durung? Dereng. Aku urung bisiki ya. Loh, masa niku Pak? Ayo rampungno jajal. Barep ben enggal rampung perkara iki. Amuk Suramrata, Jayamrata gerbuten aku. Bambang Purantadewa sing dadi musuhmu. Ngalah. Aku ora bakal wani karo kowe. Kok kowe ora wani karo aku? Dasarmu apa, wewatonmu apa? Petruk ora bakal wani karo bocah wedok. Bocah wedok piye to aku lanang kowe wedok. Aku lanang kowe wedok. Aku lanang. Ayo. Ayo, badar jati wujud ora? Nek ora iki ra tak culne lho, tuh mati aku. Bu Petruk. Purantawati anak Ndwarawati. Kok dadak mimba wujud dadi bambangan barang. Aku golek ilungamu lho, Pak. Aku nek ndek enek sampeyan nang omah 3 dina ngono wae. Rasane omah yo sepi. Dadi tegese kaya ngene iki, samu barange wis cetha. Samu barange wis ngeglo wis. Ora san dadak kesan yo mulih ning pecuk-pecuk ilang. Bisa. Lerenono lehmu padha Bandayuda. Wong isih sedulur tunggal bayu kok. Lalakon wis ngintukake sulak pepadang. Kami sosolen. Petruk wis timbul Werkudara. Apa iya? Prabu Tongtongsot kae membane Petruk kantong bolong. Apa pancen kaya mangkono? Ya, wis aja padha Bandayuda karo padha kadang. Kae ana tamu dayohe Kurawa. Among tamune Werkudara. Iki tinemune jebul Tongtongsoti Petruk wis genah cetha nek disanggit karo para Pandhawa supaya pengin milik kamukten negara Ngastina. Kurawa barisan witing klapa cawisna cicil Bratayuda.
marem opo. Rangsang Balawarti Tampanono. Ana paran Swatama. Lakon titir mati dening Swatama. Ya. Mangun kong kanduhan remang sampun badar sekatening wujud Ki Petruk ya kawibawan negara Loji Tengara tak balekne ana astane Prabu Jaya Santika wis mertobat sampun mboten kula wangsuli malih anggen kula dados ratu daksya marang para kawula tatanen para kawulamu bebrayan agungmu tatanen aja kejem karo wong cilik nuwun nggih ngestaken dawuh muga-muga anggonmu dadi ratu lehmu wis mertobat marang Gusti Sing Maha Nasa isa nggawa negaramu Loji Tengara luwih maju ketimbang sadurunge he Prabu Jaya Santika ngestaken dawuh matur nuwun Ki Lurah Petruk